Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan, anggenipun derek Gusti tansah tinarbuka dumateng tuntunaning Yang Roh Suci. Dinten-dinten menika ing Minggu Paskah kaping 6 kula panjenengan katimbalan lumantar sabdo-sabdo dalem kados pundi pitados ing Yang Roh Suci ingkang tansah nuntun lan ngreksa gesang kula panjenengan supados menapa saged asung paseksen menggaing wungu dalem Gusti ingkang asung panebusan lan pengajeng-ajeng. Anggenipun kula panjenengan derek Gusti lan dados seksi dalem yen namung migunakaken daya kegiatanipun piyambak tentu boten saged bisane mbok menawa ya mung obor-obor blarak wiwitane makantar-kantar ning saya suwe saya mleret. Apa meneh nek wis manggihi sing jenenge kesulitan-kesulitan utawi tantangan-tantangan, kendala-kendala, hambatan-hambatan. Ananging yen menawi kula panjenengan tansah ngendhelaken Yang Roh Suci ingkang asung pitulungan, ingkang asung panglipur lan nuntun kula panjenengan dhateng kasunyatan, temtu awake dhewe anggone dadi murid-murid dalem Gusti sing setya asung paseksen menika temtu langkung kuwagang, langkung kuat, langkung santosa. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab gangsal welas ayat 26 ngantos dumugi bab 16 ayat 51a. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, samangsa sang panglipur kang bakal dak utus saka ing ngarsane Yang Rama ya iku roh ing kasunyatan kang mijil saka Yang Rama wis rawuh, panjenengane bakal paring paseksen mungguh ing aku. Dene kowe ndereka asung paseksen awit kowe wis padha nderek aku wiwit sakawit. Kabeh iku tak kandhakake marang kowe, aja nganti kowe nemoni sesandungan. Kowe bakal ditundung saka ing sinagoga, malah bakal tekan titi wancine wong sing mateni kowe rumangsa caos bekti marang Allah. Anggone tumindak mangkono mau marga ora wanuh karo Rama lan karo aku. Kabeh iku tak kandhakake supaya samangsa tekan titi wancine kowe kelingan manawa kowe wis dak kandhani. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula
sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak aos paring pitedah dumateng kula panjenengan sami murid-murid dalem Gusti, anggenipun derek panjenengane mirungganipun anggenipun asung paseksen menggaing panjenengane. Kula panjenengan dikersakake Gusti derek yang Roh Suci asung paseksen menggaing sih kawilujengan dalem Gusti ingkang sampun kaleksanan, ingkang sampun kapenuan ing Gusti Yesus lumantar sangsara seda lan wungu dalem. Lan anggenipun kula panjenengan asung paseksen ing sakmangke bakal ngalami ngadepi maneka warni kangelan, termasuk kangelan sing paling abot dhewe ya kuwi mati utawi diprajaya dikuya-kuya ngasi mati. Menika tentu yen kula panjenengan boten gadahi kapitayan sing santosa, awake dhewe mesti meletre, mesti mundur alon-alon. Awit menapa? Sinten to sing gelem nglabuhi ngasi pati nek awake dhewe ora ngerti nilai utawi katresnan sing tenanan? Mending golek aman. Termasuk anggenipun kula panjenengan asung paseksen menggaing Gusti Yesus. Menika tentu dados tantangan sing awrat ing jaman sakmenika. Sampun kathah cariyos tiyang nilar Gusti Yesus merga apa? Jabatan. Tiyang blenjani Gusti Yesus merga apa? Duit. Lumantar korupsi. Tiyang wani cidra marang Gusti Yesus merga apa? Pasangan hidup, jodoh lan sanes-sanesipun. Yen kula panjenengan anggenipun setya dumateng Gusti menika mung obor-obor belarak utawi hangat-hangat tai ayam, mesti yen awake dhewe ngadepi kangelan terus gampang miyur, gampang meletre, gampang boten setya. Menapa malih kangelan menika ngancam uripe awake dhewe. Sapa sing gelem? Mila Gusti Yesus paring wanti-wanti dumateng para murid supados gesang ing Yang Roh Suci. Yang Roh Suci menika daya kekuatan ilahi, daya ingkang kaparingaken Gusti piyambak kangge kula panjenengan sami. Mila yen simbah-simbah rumiyin menika dadi wong ampuh, merga ora mung ngendelke kekuatan badan, ning simbah-simbah goleki kekuatan batin sing bisa asung kasantosan tumraping jiwa lan raganipun. Jaman rumiyin menika kathah ngelmu nggih, Braja Musti, Semar Mesem, Jaran Goyang, Lembus Kilan, Saipi Angin lan sapanunggalane. Menika ngelmu-ngelmu sing migunakake kekuatan batin, kekuatan sing ora ketok, sing ora fisik manusiawi kaya awake dhewe. Awit simbah-simbah rumiyin nggih yakin nek mung ngendelake kekuatan badan, sansaya tuwa ya sansaya ringkih. Simbah-simbah sadar kekuatan badan menika winates. Umpamane kemawon mikul utawi nyunggi gabah, nek 20 kilo isih kuat, 50 kilo mbok menawa isih kuat, 100 kilo wis meyek-meyek, 150 kilo mbok menawa wis ora kuat. Menika yen namung migunakake kekuatan badan. Kenging menapa simbah-simbah rumiyin saged mikul kayu glondongan gedhe banget, utawa nugel wesi, utawa mecah watu gedhe, awit migunakake kekuatan batin, kekuatan roh. Rohe menika Roh Suci menapa Roh Suker gumantung niate simbah-simbah jaman rumiyin. Wonten sing migunakake Roh Suci, ning wonten ugi ingkang migunakake Roh Suker kanggo daya kekuatan badani. Kula panjenengan sami jejering murid-murid dalem Gusti
dikersakake migunakake Yang Roh Suci, Roh Panglipur, Roh Kasunyatan. Mila yen kula panjenengan anggenipun gesang menika ngrasuk Yang Roh Suci, uripe awake dhewe ya tansah bungah awit Yang Roh Suci menika Roh Panglipur. Mbok wonten kangelan menapa kemawon, mbok kuciwa sak gedhe-gedhene, mbok atine lara sak lara larane, awake dhewe tetep bungah, ora terus nglokro utawa mutung. Ning nek awake dhewe ngrasuk roh suker, rikala dilarani, rikala kuciwa, awake dhewe terus balas dendam, mbuh nyantet, neluh, gendam lan sak panunggalane. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti menika kula panjenengan tansah setya anggenipun nderek Gusti, awit tinuntun ing Yang Roh Suci, awit dikuasani dening Yang Roh Suci. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.